Sing dodolan pay piro, Mbah? Pay sanga. Pay piro? Sanga. 100, 100.000. 20 kurang 1.000. Oh, 25.000, Bro. Alhamdulillah. Direwangi bar subuh. Peteng-peteng ning pasar. Payune 25.000. Alhamdulillah, Mbah ya. Nang jajake kowe. Ora jajake, ora percaya. Dadi ngene, Bro, ceritane mugi tak tinggal marker ke motor bareng tak parani. Wis payu Mbah sentek, Mbah ya. Piye dintekke Mbah iki wong arep didol kaya putune kok malah sentek. Mbah. Mbah kok iki jan wayu rek. Wah, piye ra? Mbah kok seneng ora nodong ya. Iya. Oke, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik meneng channelku ya, Bro. Channel Cahyo sing Jawani. Jadi aku arep ngantar ke mbahku dodolan bayam, dodolan sayur, dodolan ini pasar ngendi Pak? Des. Pasar Jedes. Pokoknya wis tonton wae Bro ya, sampai ketinggalan. Oke Bro, iki dagangane, dagangane mau sidik biasane telung ini ki. Kok gue lenggur sidik Mbak? Lha kok ngerti nek ngerdo diterke aku ora mbah sithik wae aku ngono. Oh. Kudune golek sono kae. Lha ora ngerti kok. Ayo. Ayo Bro ya. Ora amat Mbah. Iya Mbah ya. Iso men. Jajal ke iso kuwi. Jajal ke men ya. Dinet ke? Paling ini ke ya? Ya wis iki wis jos. Mantap. Wis sate karo dikem. Oke. Kucingan, Mbah, roti bong. Kucingan. Kucingan men mesra. Nah, oke Bro, akhirnya setelah sekian perjalanan 1 kilo akhirnya nyampe juga. Ramai yang telah di pasaran ini Bro. Aku arep jajal ngewangi dodolan bagus ya. Yuk. Wis duwe bojo ta? Iya iya lek cukup buka. Mamang budhe belek bayi budhe. Ya bayi mase, ya terus ki papat mase. Iya. Adi kodone. Aja lali Bro ya, kembangnya masih bagus-bagus. Lek di toko belek entek, larne ngalas. Sar ngarep, sar ngarep. Iya. Udah tinggal saya.
Bro iki golek mbak ora ketemu ngimpi ya malah. Pikirane kenter ketok kae iki. Lah piye ora enak iki. Ayo ngayu ini. Hahaha. Untuk perikatan mantan ini. Ini enggak. Bu. Orang enak malah. Dan bahu hilang kenangan tu. Kilo tak golek ijan. Biasanya dagangannya ki telung ngene. Bone disitak, bro. Entar. Jadi ora sempat ngewangi. Tinggal parkir mau ya? Iya, jadi tak tinggal parkir. Tak golane malah. Entar. Sore iki, Mbah. Patroli. Sampun, Mbah. Arep golek men to. Lah pindah rampa. Pas cukup mentok pas. Seneng Mbah Yai ngono. Seneng bakaran aku sing opo. Iwak kali, Mbah ya. Lewat segoro ora ono. Lah kali jare. Aku ya ora apa-apa, tapi aja akeh soalnya ora terlalu. Bae wae nak pengin. Aku wis. Aku wis. Mas Adi, Pak Dokter kayak mau seneng ya. Selamatan ini sekilo setikan dosa be. Isi kangsal. Sing pundi budhe? Sami niki. Oh niki tigang dosa iki piye Pak napa niki? Mujair. Mujair niki. Sing tawes sami niki sami. Sing tawes niki bakaran. Iki sing mesti dibakar. Sing bakar niku tawes putian. Oh. Bae pengen ning ndi? Tapi nak pengen ya gampang kok diutangi saya budi ya. Doan orang apa? Niki waktu doke naik kan tadi. Niki siapa ya? Tanya. Niki sekawan dosa ya mbak. Sedang tadi sampai tadi. Galeng kau di kemarin apa tangkul? Oh, ya tuh mbak. Sah. Angsalnya sekecil dia angsal gay betul sedang. Mbak pengennya sendi. Gue duit aku monggo. Pengen kuki arp boleh bantu. Gantengnya mau buatan produksi, Mbak. Tenaganya buat libur. Gantengnya libur ya, Mbak. Gantengnya buat libur. Singgiri sunatan jadi anaknya. Digawe jadi. Ini apa, Mbak? Apa, Mbak? Urang. Oh, pengen ini urang, Mbak ya? Iya. Yowes, urang. Mbak, urang. Mbak, ini. Inggris main-mainnya, Ki. Mira. Kalau setengah, Mbak. Ini buatan bodoh. Oh. Pintan iki budhe. Kok meneng apa? Iki oh ya wis bae, bae. Kok regane kok bae? Kak teles. Apa Pak teles dan iki? Nah, iki murah namo 7000. Iya, teman. Selo namo. Tenang buatan buatan kita pakai. Buatan nanti merakun bang. Jadi kita pakai pas perlu. Niki mana apa budi? Om Jair. Jair. Bayar senang. Senangan hati orang itu. Yo, wis piye bae? Apa bae?
orang wae ora. Pinten niki Budhe? Iki dosa sekawan. Bayar tuku pira iki weneng? Iki endi tuku endi? Ora bayar tuku pira. Dosa sesuke dibayar. Pinten pinten Budhe? Iki anune iki. Iki bae. Walah. Pinten wae? Sedosa. Sedosa. Bayar tukune kersane to, Mbak. Dibayar tukune kalih. Kersane jenenge. Saya bro lagi tuku kembang. Kar. Sendal. Itu sendal. Sendal. Baik lagi mumet. Oke bro ya. Dasare mau telat orang-orang melu nyewangi dodolan bae. Tak tinggal parkir malah ngerti-ngerti wis entek. Wis waya pulang, pulang. Oke bro, akhirnya nyampe juga. Akhirnya wis teko, teko ngomah Mbah ya. Wis teko ngomah. Sing dodolan pai piro Mbah? Payu sangang. Pai piro? Sangang. 100, 100.000. 30 kurang 1.000. Oh, 29.000, Bro. Alhamdulillah. Direwangi bar subuh. Peteng-peteng ning pasar. Payune 29.000. Alhamdulillah, Mbah ya. Lah ning jajake kowe. Ora jajake, wis percaya. Dadi ngene bro ceritane mu iki, tak tinggal markirke motor bareng tak parani. Wis payu Mbah sentek, Mbah ya. Piye dientekke Mbah iki wong arep didol kaya putune kok malah entek. Wah, Mbah. Teko oleh-oleh apa, Mbah? Lah poso ya ratu kelola. Lah mau ketuk apa iwak? Iwak laut apa iwak? Pitik. Oh. Soalnya kan orang enak laut atau iwak laut Mbah ya? Mbah kok kicen wayu rek. Wah, piye rek? Mbah kok seneng lho ana dong ya. Iya. Umur piro Mbah? Nek nek KTP kae wis dibiyen kae. 81 tahun. Heeh. Wala, ya wis. Tua berarti ya nek Mbah Kong. 95. 90 ya sene. Ya wis, ngene bro ya. Dongake sehat selalu Mbahku bareng etres. Dadi ngene bro, nek misale putu-putune ora ana iki mlaku. Jaraknya sekilo lah biasanya melaku munggah biasa apaan kok jangan ngomong gue biasanya iki penonton Mbah penontonku penontonnya anak-anak yang gue penontonnya jadi turu ya ini mempersahur kok jadi ya wis ngono kok mumpuk putune dene omah diterke biasanya melaku ya Mbah ya ora Mbah ya iya denge aku nggowo apa terasa mau melaku kok? Lah iya. Lah yuk ngertanan yang kereta kok suruh nambah nengah. Lah itu nopi Mbah putu-putu ini kita ngatuh itu ini paran dong gulik pangan dewi-dewi. Aku ya orang ngalang-ngalangi ya malah. Anggeri hidup bagus waras Mbah ya? Dosa seker ngukuh-ngukuh gulik rezeki itu paran gampang. Amin ya Allah.
Ya wis, oke bro ya. Tunggu sehat selalu mbahku. Ben bagas waras terus. Ben kuat sing gendongi sayuran ning pasar. Oke bro ya. Matur suwun wis ditonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.